Gara-gara pisane kok marai buyar ndase. Paramet. Iya. Ya, cilaka. Wis sabar. Apa ora bener, Tru? Paramet. Iya. Ya, buyernya. Cilaka. Gara-gara pisane kok marai buyar ndase. Wis ora ngerti ilmu babar blas. Lagu, Tru. Oh iya. Aku nek cara kuno iki ora hafal. Iya. Aku melarat akhir biyen. Iki lagune sapa? Ora perkara aku melarat akhir biyen. Wis sabar. Apa ora bener, Tru? Paramet. Iya. Ya, cilaka. Gara-gara pisane kok marai buyar ndase. Ijing gembleki ndasmu. Wis ta sampean aku kaya apa-apa emosi. Apa-apa emosi nah aku iki nek musuh wong siji iki goblok ngeyel petuk. Wis ora ngerti ilmu babar blas. Lagu, Tru. Oh iya. Aku nek cara kuno iki ora hafal. Iya. Aku wong modern, Tru. Ah iya. Aku nek nang omah nyetel bangsa lagu-lagu modern. Oh. Aku melarat akhir biyen. Iki lagune sapa? Ora perkara aku melarat akhir biyen. Wis sabar. Apa ora bener, Tru? Paramet. Iya. Ya, buyernya. Cilaka. Gara-gara pisane kok marai buyar ndase. Aku melarat karena judi. Mula lereno. Wis domongi ta kowe? Kritenan nang tasih. Aku melarat karena judi. Mula lereno. Wis domongi ta kowe? Ora tuku rong nomor, telung nomeran. Biar uripmu. Sapa sing aran? Burung kakak tua. Tinggal di jendela motor. Lah sapa? Ora iso kuwi burung kakak tua sing nyipta wis jaman lekak ra enak. Sapa sing nyipta? Nenek moyang. Ha iya. Yes. Ya ora kena nesu. Kowe nek kalah karo Bagong terus nesu kok. Yes. Ya ora kena nesu. Kowe nek kalah karo Bagong terus nesu kok. Aku arep nembang terus ora ngurusi Bagong. Yo. Wah, iki ngono malah gaya kok. Gumun aku biyen metu kelas berapa, Gong? 3 SD. Oh. Kelas 3 iki metu. Kelas 3 wis metu. Lah kok kelas 3 kok metu? Wis iso maca, iso nulis. Wis cukup. Nek ora iso hitung percuma. Hitung iki belajar ning pasar. Oh. Anggere ngerti nulis pira wis beres. Dadak kuadrat-kuadratan mari pecah sirahe. Nek ya ana sing kudu pinter kuadrat, ngene ahli matematika kae nek ngitung. Ha saiki tak takon nek pancen kowe pinter ngitung. Ayo. Reng, apa? 300 ping 3. 900. 900 ping 2 1800. Terus? 4 yuta 463 dibagi 3484. Cek, ayo cek. Angel Gong. Wis ngono mari matematika. Aku iso apa pira? Sithik banget. Sithik banget dengkulmu mlocot ora. Konjur ming sithik banget. Sing penting iso, wong iki tergantung jawabane kok. Ha iya. Ane yo sekolah ki penting. Lho kaya piyai-piyai kene lho, nang ITS kuwi arep kowe ahli perkapalan lho. Iso. Ana mung gawe dayung iso. Lho. Anggere kayu terus dijebebehke ngisore, kudu ngene wae iso. Lah iya ning kudu nganggo teknik kok. Ha iya aku wis paham, wis ben anakku sing pinter, bapakne goblok ora masalah. Semboyanku pokoke bapakne lulus
metu kelas 3 SD ning anakku kudu paling ora ki tekan perguruan tinggi. Mati boloro malah ngrekos. Maksudnya piye perguruan tinggi ora usah dhuwur-dhuwur. Perguruan tinggi mesti lemu guru ning dhuwur banget. Perguruan tinggi kaya kene iki lho. Ideal perguruan tinggi fakultas apa? Lho, anak-anakku talep-taleboke teh anu teknologi ora cocok. Niate pancen sing diangka iki hukum. Oh, ya syukur. Yo nek lulus pengine dadi apa? Wasit. Ora saja omong terus suwe-suwe mangkel. Awang hukum kok pengen dadi wasit nengahi bal-balan iki angel lho, Reng. Saya saiki nek bal-balan kelas rendah kuwi kerep gelut. Nek ora ana wasit ki nek kurang adil marai geger. Mula wasit ki disepelekke. Ha iya, ning nek sekolah hukum kuwi ora jurusane ora tekan wasit. Aku tekan wasit, kuwi ora hukum to. Lah iya, hukum garis, hakim garis. Nek ora kaya ngono kuwi, Gong. Oh, ora pas. Kuwi ahli apa utawa metafisika. Ngene, ora. Arep nganggo tangane dhek ora iso. Metafisika. Metafisika kok metal fisika. Canek goblok ora. Wis mentro sing penting anak-anakku ya aja gleleng saiki wis mlebu ning perguruan tinggi. Njupuk apa? Rena-rena saiki ning Polsek lho. Njupuk apa iki piye? Wah, oke sing dijupuki aku ya nggumun. Mlebu kuliah oleh. Heeh, Pak. Terus jawabe, njupuk apa le? Ya engko sak entuke, Pak. Ya, aku ya. Mulai nggo komputer loro. Papan tulis. Aku ngerti-ngerti digawa kijang. Nang Polsek. Wah, gleleng. Anakku malah kajen nang Polsek. Wah, kok kajen? Ngungkuli bupati ya. Kok ngungkuli bupati? Bupati ki nang nguyuh ora diterke kok. Oh. Anakku nang Polsek nguyuh diterke. Oh. Monggo sing ngeterke nggawa bedil, ayo. Ora aman banget. Kuwi iki dikawal ora diri ora ditutke dilindhungi iki ora ning anakmu ndak mlayu kuwi merkarane ngono kuwi lho Gong kowe iki goblok banget wasaku iki omong-omongan kowe iki marai mangkel marai ora cocok marai terus nesu mergane saking apa goblokmu mula wong iki mbutuhke ilmu lho aku punya ilmu kedikdayaan ora ilmu kedikdayaan nggo mecandasmu iki piye Reng sabar kemut-kemut sirahku truk mungsu wong goblok ora ilmu ya ora mung ilmu matematika ora mung ilmu fisika ora mung ilmu IPS IPA yo wis iso maca wis akrab karo Iwan lho kok akrab karo Iwan barang ki apa lho aku ki maca ki akrab wong telu kancaku Iwan Budi karo Wati kuwi kancaku akrab. Soalnya kowe mesti aneh. Iwan pergi ke pasar, Budi dan Wati menunggu Iwan. Oh. Wong telu kuwi. Aku iki pelajaran maca SD lho. Aku anggepe Iwan karo kakane karo Budi karo Wati kancane. Sebenarnya ora kepethuk aku lho. Aku kepethuk ya mlesek ning buku ana kepethuk ora. Kowe teng jandasmu. Mangkel kan. Oh, jelek ya aku omong karo cah siji iki goblok banget. Cacah ngomongke ilmu, gending. Oke. Fakku. Wah, itu. Fakku. Berarti nembang apa-apa iso. Nano. Sriuning mesti keduben. Nah, nek gending cah pinter iki. Terus labu tresna lan sebaya makti. Rene bebaran kuwi dadi kethuk Sriuning total kethuk anu pelok coba pelok oke aku nek sendro pancen ora kasih ngapal oh iya oke ayo nantang pelok kowe
mingkar mingkuring ukara pangkur apa ya Semarangan pinter terus ke akarena rono karena sidane karena ayo marti siwi sinawung nyaur ayo resmine kijing gembleki ndasmu wis saman aku apa-apa emosi nah aku iki nek musuh wong siji iki goblok ngeyel petuk wis ora ngerti ngelmu babar blas lagu terus oh iya aku nek cara kunoe ora hafal iya aku wong modern terus ah iya aku nek nang omah nek nyetel bangsa lagu-lagu modern oh iya dangdut ya aku penggemare Roma Irama orangi Roma Irama nek Jawa Roma Irama bedhe ana aku melarat aku biyen iki lagune sapa ora perkara aku melarat kan biyen wis sabar apa ora bener terus paramet iya nya buyernya cilaka gara-gara pisane kok marai buyer ndase aku melarat karena judi mula lereno wis domongi ta kowe ora tuku rong nomor 3 nomeran biar uripmu lagune sapa kuwi Roma Irama ada Mbak Dukun ngendi Gusi sedang ngobati pasiennya alam wah pinter aku namanya lagu ngono iki wis sak mestine ati iki nalo Didi Kempot dianane lagu modern pancen iso kowe karangane Didi Kempot aku tak bedheki lagu modern nganti iso aku nyembah kowe sapa sing aran burung kakak tua tinggal di jendela motor lah sapa ora iso kuwi burung kakak tua sing nyipta wis jaman lekak ra enak nah sapa sing nyipta nenek moyang ayo yes yo ora kena nesu kowe nek kalah karo Bagong terus nesu kok aku arep nembang terus ora ngurusi Bagong ya wah iki ngonoe malah gaya kok eneng pamundutan sore mau sing urung diaturake ya kuwi Bawa Sidwase Langgam Setya Tuhu sing kepareng ditulis apa asmane ning nggon amplop Mbak Ayu Purwalestari wah apik suarane Mbak Ayu Purwalestari bojomu wis nyinden mereng ora caturan ora nyinden nyoben ora caturan ora omongan kowe nek takon iki sing apik lek wangsulan reng aku takon apik-apik bojomu wis ora nyinden apa ora terus bener tak ngerti bojone iki bareng nyinden urung sak tanggaku ya antil lho kowe ngopo to ame cewek bojone gareng kan celat nek nyinden iki lucu cicit aku rekam lho reng kene oh banting bapemu rekam ora ya aja nesu monggo Mbak Ayu mudhun ayo jumeneng Mbak Ayu endi ta sing jenenge Ayu iki aku ya apa alang aku kacamata ta gleleng iya kok gleleng piye ayo gleleng kowe iki tetep kalah gleleng rojaran
Lho kok ora jaran? Jaran kae kacamata nganggo sabuk ora kathokan wani ayo. Ya kan beda. Kowe wani apa? Ya kan nika jaran. Kena tanggo ngandong. Nek ana sinden cangkeme kaya ngono kuwi. Ora wong edan to kuwi. Kacamata kok ora gila. Ayo, aku wis gila tak buang kacamataku. Wo. Nenging napa? Ayo nek ndelok apa-apa gedhe. Heeh. Aku nguyuh tau mlayu dhewe. Lah keng napa? Ambo wae apa iki aku? Ketok. Kira nek digubet ula sawa. Ha ta. Ngedan ora. Ya. Setya tuhu apa? Heeh. Saking sinten? Ana nek ora percaya aku darani gawe-gawe. Oke. Saking Mas Heri Manyar Surabaya minta bawa Sidoasih Setya tuhu ning lene tresna tuhu. Oh. Sinden Mbak Ayu Purwalestari. Nggih. Dititipi mboten? Nah. Nah. Nggih. Ya ik gonamu ik ndak entek ik ora kebagian gemremeng ngandhake Romayanto. Ya. Oh, bojone iki ya penyanyi dangdut. Oh, adine Roma Irama sapa? Romayanto. Ya. Bojoku sing gelem nyinden ya saingan nek karo Ayu. Oh iya to. Ning terus penyakitan kae dadine ora gelem nyinden. Ah wong lemu kaya ngono kok penyakite apa nek wong lemu? Iki nek nyuwara bareng ro ngentut. Oh. Pamintaku. Oh. Ah sing mburi bubar kabeh. Ayo ditambahke. Ra iso wis gawan bayi. Oh. Yen sarina sawa ngene ing sarina lan ngene Datan kinggang caket ing saiki wong nyuwun lagu iki rasah liwat nawala kadang kala sok liwat HP. Mula kok ya sedia. Iki era modern HP iku duwe gah. Lho. Ngopo iki, Kang? Ah wingi glotro bakul pulsa e. Lho. Kok iso? Wis larang-larang ra entuk apa-apa tiwas nggawa tas kresek. Ha to. Ha to. Ya ora iso nggo nampa WA Bu. WA Bu, tukoke pulsa Mas. Ngono. Nya 100. Mangkat aku nggawa tas. Ha iya. Paling ora nek tuku 100 ki ra entuk akeh. Ha iya. Bareng aku tuku ki ngenteni sak jam ki ora didol-doli. Ming dinengke wae. Wae.
Tak takoni pulsane pundi niki? Mpun masuk cengelmu kuwi aku. Masuk mana ngono? Nesu sing dodol, masuk situ mana? Wujude enggak ada. Wah, geger nganti dipisah tangga teparo. Ya, mulane kuwi butuh sekolah. Sing jeneng pulsa iki ora wujud barang, ning terus dilebokke ning HP-mu. Ora krasa e? Ha ya ora krasa. Ning wis mlebu dhewe. Aku pancen mbok aku goblok aku. Heeh. Mulane ngakoni. Dek mbene dituku obat, kon nungku bojoku kon tuku obat tidur. Heeh. Lah aku mliwat dalan sing sepi-sepi banget. Ha ngopo? Engko nek obate tangi? Disya. Mangkel aku ora. Obat tidur kuwi ora obate sing tidur. Terus kepribenan tangi ora goblok. Obat tidur ki nek diombe marahi turu. Mula jenenge aja obat tidur. Ditulisi obat marahi tidur. Awang bojoku tukake obat tidur, Mas. Oke, aku langsung mlayu nang apotek. Begitu nampa obat tidur langsung tak dekep tangan loro. Set ngono. Ana wong nyeluk. Nanti lek Bagong. Aja seru-seru. Lah obate tangi lah ngrekoso to. Dadi engko jenenge obat tangi. Ora obat tidur. Lah nek obat tangi wae mesti tak ombe. Apa kowe turu terus? Pindho mimi lan mintuna. Ayo bareng. Kan pundi? Hah? Kan pundi? Netepi waduk. Iya. Nimas bareng ana tepi wajib. Pritenan Sida. Sida asih Brayan. Iki saka Pak Kunto sing ngersake fragmen ketoprak mau apa? Ngirim WA meneh terus. Iya, panjenengane ora kersa dadi aktor kakung grogi jarene. Heeh. Sing kepareng anu Mas Mbak Tatin karo Mas Keswan wae. Niki wau saking Pak Kunto ingkang sawiranipun dipun tambahi. Oh iya. Matur suwun. Heeh, nek entek wektune piye? Ayo. Yo gak di tambahi apa iki? Oh iya. Heeh. Yo. Aku kang setya satuhu wit biyen nganti saiki lolo ing
Langgame tok wae ya, Tong. Heeh. Langgame tok wae ya, Tong. Wah. Aku kakangmu tang-tong. Mas Tong. Nek aku karo Petruk Tong ki apa wong tuwa aku ora Petruk aja Tong. Teng. Nesu meneh. Teng karepmu, ting karepmu. Apa iki mau, Gong? Nyidam sari. Lah, mbok kowe iki nek ora takon Bagong apa ta, Tru? Aku nek ora omong Bagong iki mumet dasku. Wong Setya Tuhu kok nyidam sari, padha-padha mengatakan hal percintaan. Setya Tuhu iki yo artine aku kang Setya Tuhu wit biyen nganti saiki bebasane kuru pencing berdiri kurit pencing berlari. Tondo yakti ana watu keproke ndasmu aja nesu karo Bagong ora tau rukun nek nesu ndak wis modar ora tiba modaru mengkare nggokke hurup kok kangelan. Ya, gentenan. Mbak. Ki sing disuwuni ya tertentu ya ora apa-apa, ora masalah. Mbak Eka, ya mau ro ngaturke rengu ta kowe? Oh iya, kok anggap ora. Cethot sisan lho. Nekat iki. Oh, kurang ajar iki, Anjake bojone kapok kowe. Sapa? Romayanto. Romayanto. Iya jumeneng. Kok makhluk. Nyodok. Nyodok. Nyodok niki lho monitor niki lho. Iya monitor. Beren nyodok. Yo diaturke langgam rengko kok gek ketoprakan iki lakone mburi iki dawa e. Mbok dikepras. Lho. Dikepras piye? Dicendhekke ora iso lakon kudu wutuh. Iki lakon penting. Iki lakon kaya Bratayuda, iki jenenge Gojali Suta. Oh. Perang donya sing kaping 3, kaping 4 jenenge Bratayuda, kaya dong-dong ora. Apa artine Gojali Suta? Tak takon aku, nek kowe iso ngomongke ora plirak-plirik, wis kira plirak-plirik. Ya apa ora atos kuwi. Nek kakane kira Gojali kuwi bapak Suta kuwi anak. Perange bapak karo anak. Oh, iki wareng anake Gojali Suta iki bar iki. Mungsu sapa? Semar. Arep tok gawe masalah apa? Simbok arep tak glibeng. Ngawur tenan. Yo ik. Langsung. Oh ya langsung ora apa-apa. Ya. Nyingkat wektu. Aku ki seneng-seneng ki nek lakone iki ra nyandak ki getun ya, Tru. Ha iya. Monggo ya. Oh. Ika wis ngarani siji, anak nomor 1. Ika utawa Eka? Ha iya. Ika Suhesti. Hesti iki gajah. Arep wedok tenagane kaya gajah. Ika.
Ning ngundang aja bolak-balik. Kai. Ndak kaya kirek. Ah iya. Kai ngono ya. Heeh. Ayo Tru, nendi? Ketoprakan. Ya, pengundutan kok. Heeh. Engko dinggo terakhir. Ah iya, ora apa-apa. Ya. Ngati-ati iki. Heeh. Ora kenekaten. Kudu nganggo pikiran ora ngewaton bladber. Ayo Tatin gak jumeneng, cekat-cekat ndak wektune ngoyak. Ayo, apa? Cek Kakung. Ya, iki pamundutan saka Pak Kunto lho. Heeh. Ki ana dite iki aja kuwatir. Sias. Karo mendut. Aja. Lan apa? Ra iso aku critane lara mendut. Sithik-sithik. Ketoprak kok sithik-sithik. Lah nggih. Iku dadi sapa? Sapa? Wiraguna nek lara mendut. Iso ora kowe? Ra iso, cah goblok kowe. Ha to ngarani wong sapenake dhewe to. Ora ngerti ijazah apa kang ngono cah goblok. Nek lara mendut iku dadak udut barang. Nggak rasa udut. Sok wae udut. Ha iya. Ya. Anu wae sak karmu, junggrang ya kena. Karo apa jenenge kae? Udu apa? Gentha ya kena, suminten ya ora apa-apa. Watone ngaturke pamundutan ki penting, Gong. Ha iya. Ya. Subrata karo Gentha apik Gentha. Heeh, Subrata kurang bagus. Ha iya. Subrata kok raine ireng mengkilap kaya ngono. Ki ayo ngadeg malah ngopo lho? Heeh, ora gak cekat-cekat ora. Temi iki. Bingung. Ayo, turuk, tulungan, dalam nanggung. Kowe mlaku ijen iki saka ngendi? Aku saka pasar. Lah kowe ngopo kok tekan kene? Ayo ngedang kowe kuwi. Lah ngopo ngedang aku? Dang aku? Sejatine ngene ya, Yu. Piye? Ngapa piye ngomong Wis pirang-pirang dina iki aku ngrasake ning atiku ki ra jenak, ra kepenak. Mergane. Ya aku ki mikir sesuatu sing ra iso Sesuatu. tak jelaske. Ora apa-apa ketoprak modern. Kok ora iso dijelaske mergane piye to? Arep omong ning wedi. Ning nek ra tak omongke kok ganjel ning rasaku yo. Mbok omong lah, emang ngomong kok dadak ganjel barang ki ngopo? Nek aku bloko karo kowe aja kaget ya yu. Aja nesu karo aku. Lah kuwi tentang aku apa piye? Tentang kowe yu. Heeh, marga aku apa piye? Lah iya. Lah apa? Tentang godhog. Ngene. Piye to? Aku wis mubeng minger, mider-mider golek wong wadon sing kira-kira cocok karo rasaku kok tok ning desa iki ora ana. Lah kok iso? Klorok. Engko sik keprake kesampar. Oyak-oyakan sing anu keprak. Ngopo cerewet pemain kok. Sing cekel keprak iki mbok sing anteng ngono lho. Sak karepe. Amul pendek. Amul pendek. Ngene ya yu. Piye? Aku ki Ngopo ta? nyerak kene. Kok urung sida kok wis nandang arek nyekel iki ngopo? Aku seneng kowe. Hah? Maksudnya seneng aku piye? Ya aku tresno karo kowe. Kowe ora delokke apa piye? Ya tak delokke nek aku ora delok sing ora aku soto tresno karo kowe. Aku apamu? Ya kowe mbakyuku. Lah kene kok arep seneng karo Mbak Yune iki ya ora ilokno. Ya ilok wae. Ilok kanggomu. Nek menurut
Menurut apa? Silsilah kekeluargaan kuwi ora entuk. Sing kandha sapa? Aku. Dobrahe rapate apik iki. Ki omong wae to rasa ngrungokke liyane. Ki penontone resik banget ya. Rugi ya adile tuku kartis ketoprak. Aku ora iso ya to. Aku ora seneng karo kowe. Ya upama kowe ya cemploke ra seneng ning ya mbok sedela-sedela raketan sak nyukan iki ngladeni aku yo. Nggo tamba gelo. Nek kowe kepengin ngombe tak gaweke, kowe kepengin madang tak jupukke. Ning nek dinggo rasa tresna aku ora iso. Engko dagelane metu ya wet. Aku ora iso to. Engko bar iki adegan taman. Kowe rasa gagas omongane penonton to. Adegan taman terus engko metu dagelane. Mbak Yu. Arep ngopo lho kowe? Samplok aku tresno Ora saya ndak kuwi to. Lho wae yo. Aku tresno tenan karo kowe. Aku ning ora tresno karo kowe to. Mbok ora ngawur ngono kuwi lho. Kapan nggonku sorap teni Nopo ora ngono kuwi to. sedelo wae yo. Demok neh yo. Pisan kas yo. Napa? Nah, harus digambar. Delok ketoprak ra sakrewe to meneng wae. Wis mulai gandrung. Hamulat sira Mas. Matamu. Ror Kandhane ora sangat ngono-ngono barang kok malah. Aku watra sanding Kentok kok ora ngono kuwi to kan Mbak Yuni kaya ngono lho. Ngono kuwi. Langsung sikap bae to. Nek delok toprak ora braok kaya ngono kuwi. ngantil tenan ya. Bengok ora. Malu gemes ya aku. Ngantil tenan ya. Ora apa-apa. Kuwi urung sepira kuwi. Hah? Kowe jek pengen tak antel meneh apa piye? Kuwi lagi cilik urung sepira. Leh ku ngantel lagi ngene, urung nek ngene. Wuh. Ngono. Ngapa? Kene menggeh-menggeh ngono kok arep dadi bojoku. Aku pijetano yo. Rasudi, ora usah nyedak. Ora usah. Rupane jijik iki ngono kok nyedak-nyedak. Aku sok daftarke dadi gendeng ya. Iya. Kowe duwe penyakit lho. Gatelen ngono? Tukokno salep nggo salepono ya yu. Rasudi. Aduh. Kenapa ya? Kenapa kok aduh? Nembang, Pak. Nembang. Kowe sesuk nek ndelokne rasa melu gom. Rasa melu niku wis ro. Awet banget kowe iki. Aduh. Nimas, aduh. Miyem. Ya ye. Timbang ono katresnanku.
Sing gandrung gento sing nafsu aku. Iki ngopol. Berarti kuwi ketoprake dadi nek kaya ngono kuwi. Nek ngono kuwi tata aku ki ra sudi senengane kowe kok. Dadi Sedelo wae yo. Yo. Ngapa antuk ngono bareng? Rupamu mbok ngilo lho to. Ya aku ngrasane aku ki wong elek. Lah kene kok arep seneng karo aku. Ning apa suta butuhe rasa apa rupaku yo. Aku ora butuh kabeh, kok kowe ora butuh. Nadyan sa kadep netro Ora ono kuwi ta, aku ora yo nek ngene iki ya aku ora seneng aku ora seneng lho. Oh, gentone goblok. Dinar ya usut Ora sasicik. Ora ono kuwi ta. Aku dadi wani karo kowe to, mergo kowe ra sopan karo aku. justru nek kowe wani aku saya wani Lah, mbok kuwi sing tak karepake Lah, nek ben ana imbangane ngono lho nek aku ra sudi seneng karo kowe, wong aku ra seneng karo kowe. Kepiye kowe? Nah, aku wis tak ngono. Kowe iki sadar ngono lho, Tok. aku ki ora edan Kowe iki ngapa? Ngono ki lho, kaya apik-apik barangmu ki. arep bukteke Tak sudi. yo nang mburi sedela Apa? ngombe kopi Gas. gelem ya yu Mah, kowe ngerti ora ta bahasa moh iki? mumpung aku sih duwe sabar lho yu Terus ngopo nek ora sabar? Aku di karo kowe. Ora. kowe ngerti to yen to aku ki gaweane begal gaweane Iya, ngecu mulane aku iki begal ngecu ngono iki dadi aku ora seneng karo kowe. mula aku pengen ngecu karo kowe Ngecu ndasmu kuwi. wah kasar Ora ketoprak wis dadi ora apa. toprak dadi yu Oh lho. Ora usah disebutke. Ayo sih, sapa jenenge iki? Sapa iki? Mbah sapa jenenge? Kowe melu ngapa ora sampe ngomong? Mayangan to. Pak kekep tenan nek mos aku. ayo kekep wong Dadi, loro melu-melu. Bapak Sura bangsat Iya, pancen kuwi bangsat. kelapa Ngapa ngapa arep ngapa? Tak bandem sandal tenan lho kowe. Iki oh kan nganggo pemasan ngono iki lho. Kelapa 3. Turuk. Ora ngono kuwi. Turuk. Tuk. Ora sudi. Aku ora tresno karo kowe nang kene wong wedok mlaku ijen tanpa roak aku jejere wong lanang sing gagah pideksa rasa nek ming kowe wong wedok Endinge iki sapa cempluk dilarak tangane jak mlebu ngono. Engko sesek terus bubar. saiki kowe gelem ora Ora ngajeni ora sudi. aku Aku ora tresno karo kowe, ya ta. ya ora gelem tak rudot mari Tangan dhuwur. tanganmu nang dhuwur ra Nek tangan ki nang isor goblok. lah kok nek aku nang isor ya salah meneh Lah nek nang dhuwur yo piye tangan kok nang dhuwur kene-kene. iki lho sing tangan iki Ya aja sing iki. Tangan sisine ya ono. pondasmu Dasmu kuwi. ayo Aku nesu tenan lho iki nek karo kowe, nek ora kowe dikandani. Aku dadi Mbak Yumu ora sudi duwe adik kaya kowe. wis dicekel tangan cek iki apa kuwi sike sidane nggo kuwi tak cekel kowe tak dhuwur Nek tangane bapak iki wae. oh aja gelem ya yu
Gelem ya? Ora sudi. Tak rudopani pesok iki. Tarik terus. Terus. Gorene. Tarik terus. Gorene. Terus tarik gorene. Terus tarik. Stop. Kudune ditarik terus gorene terus nggo wong loro. Maksud lu Wedangan wong loro. Pun, Pak. Kowe pengen tak antel wae. wah kejem tenan iki cemluke kejem tenan ya mung ditarik ngono wae nesu tenan. Heeh. Nek Tarik meneh. Tarik. tak antel lho. Iki wis rampung gelu tenan niki, Pak. Ora apa-apa engko bojomu dijokke. Ah bojomu padha lemune kok. Gelut rak kaya Brahola mungsuh kae Brahola. Kentul. Apa? Kentul apa? Lho maksud paku piye? awak lemu iki nek tiba ora bluk ngono mung tung ku sing kene klimpang kene tung. Nabrak paku. Kaya mandi bola. Kaya mandi wis. Kok sik aja medun sik nek urung dikeki. Lah iya. Oh beres ah wong ki sawerane saka Pak Kunto Mas sing nyuwun. Ki tanganku lara tenan lho mung dikeki pira kuwi? Nggo pijet barang ya, Dit ya. Heeh. Pijet ya paling gak wong siji 500 Diklip iki lho. Gawe Wah, klip dibukake bisa dibuka bisa. Angel iki. Nah, nek kula bukake. Rasa aku wae. Ausale coba kuku piyayi dadi nek nggo buka klip ki ora cerdas. Kuku piyayi kok coklat. Bar nggo ngukur-ngukur. Waduh angel Ora iso buka tak bukake. Ora usah, tak buka dhewe wae. Wis senengane kok sapa-sapa tak bukake. Lah ora iso lho. Kayak dibuka Ya dhewe. alon-alon ya. Stagenan ya. Duit kok tekan stagen sih. Ya ben ora karepku. Kok pakai sih kowe? Iso kok iki. Ya melu-melu ben kompak. Nggih, matur Iki suwun. anak jane serampung ora usah cedak-cedak aku ya wegah. Nyo. Ketoprak wis paripurna iki tak men dum-duman honor. Ya. Pritenan nang tasih